Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, salam tentrem rahayu kagem panjenengan sedaya. Kula Vikaris Amos Renwardi saking GKJ Arcawinangun Purwokerto. Ing dinten menika Ahad 11 Januari 2026 kepareng kula badhe maosaken renungan kanthi jejer netepi kayekten ingkang kadasaraken saking Matius bab 3 ayatipun gangsal welas ingkang mekaten suraosipun. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan pangandikane, "Wis ta, Cik Ben, amarga iya mangkono iku patute aku lan kowe padha netepi sakae kabeneran." Nabi Yohanan tumuli sumarah. Pasemuan kagunganipun Gusti, Billy Graham menika kawentar minangka setunggaling penginjil ingkang ngedap-edapi ing sauruting sejarah pekabaran Injil. Namung sederengipun kawentar, Billy Graham kedah ngudi gesang ingkang alandesan pangajeng-ajeng lan pambangun turut dumateng Gusti. Kawigatosanipun dumateng para kaneman ingkang sampun boten peduli dhateng gereja menika ingkang katindakaken. Piyambakipun nggadhahi semangat penginjilan ingkang ageng. Sedaya kala wau saged katindakaken awit tumungkul namung ing ngarsanipun lan gesang manut ing pangrehipun. Billy Graham nate atur paseksi ingkang mekaten. Menawi kita wanuh dumateng Gusti, panjenenganipun mesti badhe mbikak margi lan maringi kekiyatan kangge nindakaken timbalanipun. Wonten ing Injil Matius bab 3 ayatipun gangsal welas, Gusti Yesus nedahaken pambangun turutipun dumateng Sang Rama. Nalika Yohanan Pembaptis tuwuh pamangu nalika badhe mbaptis Gusti Yesus, panjenenganipun ngendika, "Wis ta, Cik Ben, amarga iya mangkono iku patute aku lan kowe padha netepi sakae kabeneran." Para pamirsa, sejatosipun Gusti Yesus boten perlu kabaptis awit panjenenganipun boten tumindak dosa lan kawengku ing dosa. Ananging Gusti Yesus ingkang milih minangka wujuding pambangun turutipun dumateng kersanipun Sang Rama lan patuladan tumrap kula lan panjenengan sedaya. Pangandika menika mratelakaken kados pundi Gusti Yesus pirsa menapa ingkang kedah dipun lampahi minangka utusanipun Gusti Allah. Para pamirsa, pambangun turutipun Gusti Yesus ing salebeting nampi baptis menika ugi dados gambaran tumrap kula lan panjenengan sedaya anggen kita tinimbalan bangun turut dumateng Gusti Allah. Senadyan kala mangsanipun kita angel mangertosi kanthi gamblang menapa ingkang kinersakaken dening Gusti. Nanging menika dados pambereg supados tansah netepi kayekten ingkang sampun kababar ing Gusti Yesus. Pramila, sumangga kebao ing pambangun turut dumateng Gusti, awit kanthi mekaten badhe ndatengaken kamulyanipun Allah lan dados berkah tumrap sesami. Mekaten renungan ing dinten menika.
Gusti berkahi kita sedaya. Amin.